nyenengke tenan ya Mak Suwan. Nduk. Wis matur nuwun. Putu Sri. Nggih. Saiki apa meneh Mak? Kowe sik aku kepengin srawung karo warga kene kok nduk. Karepe piye Mak? Aku kepengin sapa sing wani munggah panggung wawancara sithik karo aku. Engko sawerane 100. Nah, ayo. Ayo, sapa wani munggah panggung oleh 100.000. Ayo, aku tak pengen ngerti. Ayo. Ayo, sapa wani munggah panggung ning kudu Pak Bambang. Ayo. Bang. Wah niki monggo Mas. Waduh nek delok nganu ning nggo kacamata kaya kusir randong. Nek nang kutha aku kae kelingan angger kacamatanan. Kusir randong mboten guyon Mas. Wah jakete apik tulisane Sosia Triwa nggih. Cobi dipun tepangaken Mas. Nami kula Sugito. Wah Sugito wah dalang kondang malah nih. Wah kalah pamor ya kula wae Sugito ya mulane deg-degan kula. Dalemipun Sambiroto. Sambiroto nggih, asli Sambiroto. Asli Sambiroto. Nggih. Nah, menika wonten bonus saking kula gandeng jenengan niku tiyang Sambiroto niki kula tak ngajak sithik-sithik awit kula panjenengan sami nika kedah gadah wawasan. Nah, kan wonten. Leres mboten? Nggih, leres. Nggih. Nek cara biyen do sekolah awake dhewe mempelajari wawasan kebangsaan. Sugeng, endi Sugeng? Ana ora Sugeng iki? Disyuting direkam gem. Iki sesuk arep diunggah nang seterat. Wawasan kebangsaan niku napa ngertos to? Ngertos mboten? Dereng. Oh nggih. Sakniki jenengan mboten usah mikir wawasan kebangsaan. Nggih. Kula tak takon kalih jenengan wawasan wonten dusun mawon. Ya, wawasan wonten dusun niku nggih sing penting kan kesehatanipun warga. Oh ngoten. Nggih, nggih. Kalih keamanan. Ngoten nggih. Kula tak tanglet, Pak. Jenengan ngertos asmane Pak Duko? Pak Duko Parno. Namine Pak Duko? Suparno. Suparno. Terus Pak Lurah? Pak Daljo. Wah, wawasannya tekan kelurahan jenengan. Leres sae jenengan dadi warga ngerti pemimpine. Nggih. Ngertos Pak Camat? Wah, pangapunten betul. Wah, tak longi 50. Waduh. Awang Banyurata ro Pak Camat ra ngerti njur kepiye. Nah. Dereng tepangan. Dereng tepangane mestine kudune ya paling ora ngerti wong kuwi pemimpine awake dhewe. Nggih, leres. Nah niku. Sesuk dieling-eling. Goleki jenenge Pak Lurah, Pak Camat. Kula tak tanglet ten Sambiroto wonten kali napa mboten? Wonten. Wonten pasar napa mboten? Wonten. Ana dukun bayi ora? Dereng. Oh, ora ana iya. Nah, menika salah setunggalipun menika contoh wawasan kebangsaan dados nek kula panjenengan sami niku nek kon mikir sing sak bangsa Indonesia kadoan. Nggih. Nek awake dhewe dadi warga Banyurata, Sambiroto paling ora ngerti ya. Nek kaya jenengan iki wong ketok kaya wong pengalaman paling ora karo camate ya ngerti kan ngoten. Ah, sakniki nek ajeng kula takoni bupatine sinten? Bupatinipun kala riyen Pak Tejo. Sakniki Pak Nganu. Ya, Pak Nganu sinten? Agung. Oh, Pak Agung. Wakilipun Pak Ambar. Oh, nggih.
Nek ajeng tepang calonipun benjang nggih niki wonten niki. Oh, iya. Insyaallah kula dukung. Wih, dalah. Nggih niki Mas, matur nuwun Mas. Nggih. Ah menika contonipun peduli nggih. Nggih. Dados warga menika Paling matur nuwun sedaya mawon. Nggih, nggih. Matur nuwun, Pak. Menika contonipun. Dadi menika kula nate tanglet kalih lare SMP. Kula takoni sekolah ten pundi SMP sekawan. Gurune sinten, wali muridé sinten mboten ngertos. Hale sekolah niku pripun? Ah nika. Nika sekedhik mawon. Nggih. Wis rasa suwe-suwe, Nduk. Iya, Mak, ya aku mau. Awake dhewe paling ora peduli, ngerti wawasan. Nek bangsane awake dhewe iki ya maneka warna, ya budayane, ya sukune, ya daerahe, warna-warna, Mak. Dadi kuwi dingerteni. Cara adat kene urung mesti bisa dienggo karo adat daerah liyane, Mak. Yo. Pisaneh lagon. Jajal, pepeling. Iki ana sing nyuwun pepeling. Ayo. Sapa sing gelem pepeling? Ora usah buka YouTube, Mbak Nani. Mbak Nani ki malah ndelok gambar sing ora-ora kuwi. Salah. Dibawani mboten iki. Bawani. Kang Jolo tunduk ndak tuman manuh Niku Pak Jolo. Udat-udut kok ora nyambut gawe. Duwe ijazah Habirando. Ayo Kang Jolo. Islam. Suarane Mak. Kang limo puniki Sik. Karena kok meneng wae iki dene iso ora. Kowe iki ngojak-ngajokke tambahi Pak, tambahi ning kowe iki ora mangap ya. Sik, balani karena main melu muni. Dewe. Lah. Mulane jenggot ki dikerok, kowe iki wingi lewat pos polisi malah dicekel to. Nggawa kresekan kan moko nggawa lele saka TPA. Dikira nggawa bom. Wah, wis. Ayo, terus ke. Katindakno mring para sesama piye aku ki jane sampean sing nembang niki rontok kaya-kaya ki trenyuh ayo mergane iki kok anggar tekan nggon aja padha ditinggalke rukun Islam puniku sahadat kan hangka siji
Iki nek sik angka 1 iki aku yakin wiyaga kuwi wis dong ngleksanake. Ha iki sing angka 2 iki. Kang angka 2 salat dene kang katalu median mak aku mah gumun karo Mas Bledek. Rupane iki kaya bajingan ning mah apal. Ramadan nindak noposo kapat ya kaping 5 ngibadah haji mensone apik. Kok apik nggonmu rukunku ya? Rukun Islam sampurna kuwi karena rungokno kuwi aja jenggote tok sing lemu.
senajan ming tetembangan ning iso dadi patokan. Iya, Mak. Komplit. Niki ngene nduk iki mau Pak Bambang iki ngene dompet. Pak Bambang. Iki apa dompete warga sing tiba apa kepiye iki? Mbok menawi wonten warga ingkang kecalan dompet niki wonten mriki. Ha, mang dipresani. Mbok menawi wonten ingkang kecalan mengke saged dipun pendhet. Nggih. Menika mbok menawi wonten kecalan nggih nyuwun ngapunten. Wah, bengi iki aku bombong tenan, Nduk. Kepiye, Mak? Pak Lurah Sentolo ya tekan kene ngetutke awake dhewe. Ora usah bombong. Aku ora bombong piye? Wong kae iki ngawasi mbok menawa gamelane digadhekke. Ah ya ora. Wong kae iki ya Kang Masku dhewe. Kan mongko Pak Lurah ki jan piyaine pokoke. Mulane iki mau tak lagokke pepeling wong mawan tah aku ki jane ya kepengin kusuk. Oh. Wadene isih angel. Iya. Iki mau Kang Jolo ki iso nembang apik suarane aku seneng. Ning ora tau salat. Ora ngono ku. Apa nek Kang Jolo salat ki njok omong kowe? Ah ora kok. Mbok cok wayahe iki cok jam pira aku dhewe ora ngerti. Wah, iki sapa iki, Nduk? Weh. Aku ana wong asok bulu bekti glondong pengarep-arep. Wis matur nuwun. Iki nek nitik saka plastike. Oh, kadangku tuwa. Ah, sapa sing ora kenal karo juragan iki Jing Nanggulan. Matur nuwun Mas Yanto. Jenengan wonten pundi? Nggawa kirike ora. Ora sembrono, Mak. Akarang kae iki nek tak takoni kowe kok cok ngejak kuwi sapa? Nek arep ngerti jenengane, nek jenengane asli iki Gun. Gunarto. Ning saiki ganti jeneng iki mulane iki liar jenengi nang kene nganggo rokok sak slop. Jenengane Arjo Cimit. Mergane angger kanca Daudut dicimat-cimit. Ora wis kanca-kanca wiyaga matur nuwun iki. Ki 76 wah iki Gun melu nyedak oleh iki. Ini monggo kanca-kanca mungkin sing do matur nuwun Mas Kijing, muga-muga kijinge laris. Ning nek do arep pesen tak kira ya dorong wani. Wong wingi iki arep sesuk nek umpama aku rono tak sawer nggo kijing wong ndiasmu. Wong anu ati sawer nggo kijing. Semoga-moga pinaringan laris. Wong wingi dek zamane akeh dagangane nek cepet entek Mas Yanto kepiye? Wewenang Ukraina kono akeh wong mati. Wis yung piye Nduk? Awake dhewe kuwi nang kene isih kudu cerita. Ya wis awake dhewe engko diteruske nang nggon gara-gara engko le gegojekan. Saiki piye, Mak? Saiki awake dhewe leladi wong Gustimu ki kae kan ora weruh to, Nduk. Ning malah cok mbebayani. Wong ra weruh ki mah gerayan tangan. Ah ya ora kaya mengkono. Ayo Nduk diteruske leladi marang Gustimu. Ayo Nduk. Kuku sing dupa kumulun ning Kentyas Sang Narapati.
Tinampa sagung jiwandana lir sinawuran sakar manur kang ambre gandanyo tangya teka mangkono datan kacarita ingkang wonten Datulaya ananging ingkang wonten pagelaran Jawi Rekyana Patih Trigantalpati ngawis para putra-putra Kurawa dasar watak satra Kurawa nilar duga prayodga yen Kacandra kaya Sardula Witindita Mon. Lungsung ngerto Mon. Mon lungsung merto Mon mangkat kurdos rumah pangga kata kaping Prawandawa sumahaping pabarisan Ronanggono gawe gelarira wang-wang man sing nyuwuk sing kendel man rasa wedi tunggone Pak Lurah beres ingkang putra panjar sumut ungsung werta man
kados pundi wonten Stinggil Pinaturata. Ah. Ingkang putra Kartomarma nungtung kula ngendelek nungtung welta men. Pokoke melu nungtung welta. Aku neng ngrasake bocah-bocah Kurawa wah. Ora ngerti ana wong tas kewirangan mah doting brok. Kewirangan kados pundi mon? Kok rupane kok pucet elik. Ora ngerti sangkan paran kowe tak kandhani ya. Wingi kowe kabeh wis do nyekseni. Napa man? Ana pawarta yen Pandhawa wis teka ning pati. Halah nggih pun to man. Apripun lah. Halah nggih pun sampun do peja to men. Pandhawa nika kowe ora ngerti urusan ana Stinggil. Kowe kemau ki do nang ndi? Nek kula wau wonten angklingan, Man. Pripun, Man? Apa ora weruh mau Bratasena mlebu? Bratasena, ayo Bratasena adimu Pendhok. Wah, tak kira wis entek 40 itu. Apripun, Man? Jare wis mati. Wis ora sah cengengesan kowe mengarep mingin-mingin nikah to. Man iki man. Sesuk men tiru-tiru man. Ngerti ya. Pandhawa jebul ora kobong mati. Wah, mboten mati, Man. Wih, lah elok temen, Man. Wong kobong kok lah mati ya, Man. Wah, pripun iku, Man? Iki mau malah Bratasena sowan ana ngarsane ramamu anggir Destarata. Wah. Lajeng kepripun man? Wah, enggal-enggal matur. Kepripun kawontenanipun Bratasena ya seger waras kok. Iki malah ana dawuh saka ramamu Destarata. Nggih, pripun? Bratasena supaya bisa urip diwenehi pawitan supaya mbabat alas Wanamarta. Wah, nek kula pikil-pikil, pikil-pikil ki apa? Kula kuwi jane mesake, Man. Wong alas kok nika gung liwang-liwung kaya ngoten kok. Wis pokoke saka kersane Sinuwun Destarata Bratasena supaya mbabat alas. Nah, iki malah dadi ana wektu kanggo api-api. Mon, api-api kepripun? Wah, janis kowe iki janjane sekolah ora. Lah umpama Pandhawa ki do ora klakon sida mati. Uripmu do nang ndi? Ngestina iki janjane nggone sapa? Man. Nggih, Man. Iki umpama Pandhawa ora sida mati ku uripmu kabeh sak sedulur kuwi ana ndi? Ana ndi kan wong pirang-pirang? Udut siji udut kabeh, raya boros. Nggih, Man. Ah, iki mumpung Bratasena dikongkon mbabat alas. Kan mongko kowe kabeh sakjane kon ngewang-ewangi karepe ramamu Destarata. Ah, wajibe sedulur niku nggih ewang-ewang to, Man. Nek wonten kerepotan. Heeh, apik. Ning kula nek bab perkara niki mboten nderek-nderek. Awit nek ten ngalah niku bahaya, Man. Wis kowe iki ora kalap tenan kok. Ora melu ora dadi rombongan ora apa-apa. Sesuk ana muktine kowe tinggal. Nggih ampun ngoten, Man. Kok njuk kelas-kelas ngoten niku. Malah kowe sak kanca ngetutno lakuning Bratasena. Senajan to pamite arep
ngewangi Bratasena ning batine tak kandhani. Nang tengah alas yen Lena Pandhawa malah patenana mumpung ora do ngerti. Wah, janis lencana jahat ki manjenengane. Yen kowe iso mateni Pandhawa kelakon wutuh bumi Ngastina Kurawa sing ngejeki. Nek wonten napa-napa, aku sing tanggung jawab. Tenan, yakin. Kiwan. Ora mung guyang-guyu ndang budal. Meneng-meneng baris sing aja ngasih keton. Bratasena dulatke. Mengko nek tekan ngalas Lena patel. Oh nggih man, ae kanca-kanca. Bratasena ditutke. Dumawur katon mangawur-awuran tinon tengaraning prajurit gong maguru gangsa swara tetekat dibutula enteng sanggane aku dina iki kudu babat alas wana mata Pandu bapakku anakmu bakal babat wana marta sing tak jaluk pangestumu abiyasa kakekku tak babat wana marta. Wah. Kangko kakangku Permadyadiku dongano kakangmu supaya bisa mbabat wana marta wak jangkae.
Anoman Pracandha Seta Cocak rawon kapimendo Sanggono tenu parwata wah ana munyuk putih ngadang-adangi laguku wah ora nyangka iki yen ora samar saka Pandulu ki pancen sedulurku wah kowe munyuk iso kandha lho Raden tak delok saka kaduan jenengan arep jumangkah mlebu wana wah sediaku bakal mbabat wana matok yen nitik saka agemane is mesti iki Raden kula tak kandha apa yen kena kula emotaken ampun dibajutke wah kowe iki sapa wani ngadang-adangi aku ngatasi ming kethek aku iki sedulurmu aku sedulurmu tuwa Bratasena ranti sedulur kethek sedulurku kangko kakangku Permati adiki Odi ya miturut saka wawasanku ora bakal sisip yen si adikku sedulur nunggal bayu ora bakal percaya aku marang kowe Didi tak kandhani yo wana marta kuwi wana kang gawat kaliwat-liwat iso uga kowe malah ora slamet yen mlebu wana marta jangkaku kudu iso mbabat wana marta yen kowe isih pengen weruh padhanging jagat semingkira tinimbang kepidak gepeng kowe wah karang gedene semono umuk temeh gedhe wah gelem minggat ora aja ya Di kowe kuwi sedulur ora peduli aku ora sedulur kowe wah kowe kena liwat yen iso nglangkai anemal ngene piye iso nglangkai rene wak tendang aja ale ora rudu mungsuh adikku dhewe wah umpama udu aku kemau kepidak Bratasena apa ora gepeng ya senajan ana tembung tega larane ora tega patine Di kowe yen kena tak pringgakno bali yen pancen wis puguh kekerapanmu aja srek yen Anoman ngulati saka kaduan
Toto kelono kelaya takut maringkut ringkut siung nyama wingis adi hanten apa kira-kira wah wis rondo sakwetara kowe karo aku didhawuhi jaga rumeksana alas kene di Kang. Wah. Wis pirang-pirang dina ning awake dhewe ngomangan ya. Wah, wis kajo iki. Kanangka kewan-kewan wis entek. Ora ana kemliwer. Wah. Di ana apa Kang? Aku ana angin semiyut krusak-krusuk wae. Aku ora weruh Kang, aku madhep rene kok. Oh. Wah. Kowe ora. Ana apa? Tak deloke. Wah. Kae gondal gandul kae apa Kang? Kudu. Sing gondal gandul kae intan. Kae iki kambil kok, Kang. Wah, Kang ini saya banter, Dik. Weh. Lho kok jumedul ana satriya. Wah, ana menungso mlebu alas kene, Dik. Wah, wonge kok lemu wah kaya enak temen. Weh. Seger tenan iki. Wah, Dik. Iki apa dadi mangsane dhewe? Ayo, pethuke pangan wong lho. Ayo, Kang, pethuke. Kepapak keprangguling mungsuh kepapak keprangguling mungsuh bawatnya bentar mulat risang suranggeng kara
Weh, Di. Jebul tenemanan, Di. Iya, Kang. Ana wong menungso tekan ke Kang wonge blengah-blengah. Weh. Iki kaya sing biyen kae ora, Kang? Sing biyen kae. Wah, biyen kae oleh mangsan. Blengah-blengah wonge rondo ireng jenengane Sumardi to, Kang. Tak cokot malah kono nyokot copot untune. Ora sing ora tak takonane Satrio kowe ngaku. Sapa jenengmu kowe aja ngasih dadi pangke tanpa aran Satrio. Wah, suarane Di ana buta medhok kae karo aku. Genti aku takon kowe sapa? Weh. Iki kekesete Gusti Patih Sapu Jagat. Aku jenengku Branjang Waja, aku Branjang Kuningan. Weh, kowe mlebu ngalas kene apa pancen wis dadi pepintaku bakal tak pangan aja bonggo. Wis rasas wis Kang. Pokoke aku dingenge aku pengen nggon polo ya Kang. Wis kuwi ngono gampang. Wah, enak tenan. Tak keremus sak sesep gede. Wah. Sediaku bakal mbabat alas kene. Yen kowe pancen sing duwe alas kene semingkir. Wah. Komendel bondo kendel. Malah penjam kamu ora bakal kelakon tak tadah tolo mongso dadi panganku rene pancen dadi merganing wah ayo dipangan.
Ra sida mangan dhewe. Wah, jebul ampun digdaya menungso. Weh, nek tak jawang empuk jebul. Dicokot malah ora tedhas. Apike piye kang gandeng awake dhewe ming cecere abdi. Yen pancen ora iso nanggulangi menungso iki becik dadi ato. Ayo Kang dadi ato. Wah, ayo. Busana maneka warna renggeng kencana ratna bra pandira layuku mitir sindrang pandresing maruta kumaraning wiyat mancan kumlebeting duja suprasta kayu kaprapal puspita anjraing bumi ron mewur katyupe rikala semana wus manjinging wana marta Raden Bratasena kapapek para wadyabala raksasa kang wis saknyatane tinggal glanggang colong playu laju tindaknya Sang Bratasena mbabat alas wana marta sininggih ingkang cinarita gelis ingkang munggel kawi anenggih menika warnaning adegan ing pertapan Sendang Cintaka-pura. Sang Adi Penemban ngadhep keng putra Endang Jimambang sumrambah
para cantrik manguyuga yen kacandra saka mandraka kadya kumaraning jati